Bapakmu ki wong seteng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun layangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kanane. Bapakmu ki wong mlarat kok bangun layangan ki. Ora ndelok karo kanane bapakmu kuwi. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Tru. Kyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep napa wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Arepmu piye kowe ngunekke bapak? Meleh mripat. Kowe ngunekke bapak wong seteng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku, tuwa aku bangane kowe. Ning kowe batuk